Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi dengan channel Anjar Subagio. Bagi teman-teman yang baru menemukan channel saya, silahkan klik tombol like, kemudian subscribe, dan juga bunyikan lonceng sehingga Anda akan mendapatkan notifikasi saat saya mengupload video selanjutnya. Untuk itu, selanjutnya silahkan menonton video saya sampai selesai. Terima kasih. Ya, panjang rezeki barokah. Nek, kanggo Mas Yoyo. Kagem Pak Yoyo. Sing apik, tentune sing apik, Bapak. Selalu sehat selalu. Selalu sehat selalu. Terus? Tetap sehat selalu. Tetap baik hati. Sayang kepada Bu Kesi dan terus? Saya juga. Alah. Iki dadi apa? Disayang. Peranku yang sinden toh. Oh iya. Nek nggo Bu Kesi piye? Bu Kesi harus selalu mengayomi Bu Kesi, menyayangi. Ya mengayomi Bu Kesi yo. Bu Kesi mengayomi Bu Kesi yo piye toh? Ya wong iki mesti ngopeni awake dhewe. Kon pindah Bu Kesi toh. Heeh. Kok kinten terus Pak Yoyo. Wah, jar kuwi nyepelekke nek wong apa ora dirungokke. Nggih. Nuwun sewu Bu Kesi. Nggih, selalu sehat selalu. Selalu sehat selalu. Omonganku iki lho, kata-kata. Bu Kesi mengayomi Bu Kesi, selalu sehat selalu. Bu Kesi selalu sehat. Sehat selalu. Iya. Ya wis. Selalu sehat selalu dan selalu sehat. Sedo anak wong. Lho lho, ngampleng wani. Ngampleng rumah sane apa tinju kok ngampleng. Sehat selalu. Ya. Panjang umur, panjang rezeki, menghormati Pak Yoyo sebagai suami, langgeng sampai kaken-kaken lan ninen-ninen. Amin. Amin ya robbal alamin. Kagem Om Bagong Darmono. Wabeh kondungano lho. Loh, ini sih berpengaruh. Mbah BG dalemnya di suan ngampil di virtual. Pak Kondang. Ah, kagem Pak Kondang sih, ayo. Kagem Mbah BG. Kowe iki piye to, jare? Pak Kondang sih. Kok menyapa Pak Kondang? Nggih, kagem Mbah BG. Mundur wau. Ayo Pak. Sing lenggah wonten mriku. Nggih, to sino. Berkahi ngantek. Mbah BG, ayo. Iya. Lho, lho. Karo tuwa. Iya. Ning mburi tangane ngene lho. Oh, kuwi ndak didongake sing apik apa. Ayo. Mbah BG. Sehat selalu. Pak Dwi. Selalu sehat, panjang rezeki, panjang umur. Terus? Pak, rezeki ingkang kathah. Ya. Ingkang berkah menika Mbah BG. Langgeng kalian Bu Dwi. Nah, ngono. Kuwi jenenge kowe ketok nek sinden sambenmu iki panjak gender, omong ngene-ngene. Nggih ta? Mbok omongi biasa e ngopo to? Guyu. Jenenge ekspresi kok sedih. Ngopo ekspresi? Nembang iki enek sing nyuwun tetembangan Podang Kuning. Nyuwun lelagon Podang Kuning katur Mas Petruk Ki Bagong Darmono kanca-kanca SBA KSFC dulure BG kagem Bapak Eka Mugiyono Pak Haji Kondang Sutresno nggih saking Bapak Gun Wibisono SBA Sawo Ponorogo nggih ah menika kagem Bapak Bapak kula wonten omah nggih. Oh ya Pakmu ya streaming ya nganggo HP nganggo radio neng sinyal apa namu enten pun tumbas wae. Oh istuku. Ya wis. Tegese tuku kertu sing enek sinyale ngono. Oh ya ya. Sinyal lo dituku. Wis iki lho, sawer jenang Ponorogo katur Mas Petruk lho, itu jenang aku. Jenengan? Iya no. Iki lho diwaca iki lho. Sawer jenang Ponorogo. Sawer jenang Ponorogo. Jenengan di sawer jenang ngoten to? Iya no. Oh, sawer jenang. Ngapa? Kok terus jenange ora mambu dipaketke lho. Wis mbok ngurusi jenang. Ayo nembang sik. Ayo, ini dibawani sih. Engko bawane mongso borong tibane Podang Kuning. Nek gawane mesti ene kok. Nah. Ayo, kaya ngapa suarane Mbak Eka prihatining sih. Ayo. Ngomong e. Ayo. Tangane. Nadian mucu Si
ngatur ke penuhun kagem Pak Eko mau setaringi ta. Nggih. Pak Eko wau mampun pareng napa bebungah pareng sawer kagem ibu-ibu pesinden lan kagem sinten nggih Bapak. Lho ngono ki jenenge ya mekewuwi. Mbok ya matur nuwun dipun paringi kagem sinten melih ngono ki. Iki niki lho nek mrene iki mbok ya ditata. Genahne maksudnya mbok. Ya rasa digenahke matur nuwun ngono lho. Mbok menawi kagem bapak-bapak nggih. Lho malah dicethaki ki. Wis sakit. Wah, wis. Maksudnya wong kula mboten genah kabare kan. Ayo. Matur mbah nuwun bapak. Iya. Menana. Agawe rujiting bronto nggih. Ya wis sakarepmu. Gale. Nggih. Tali. Iya. Wah, rambutnya diabang. Gayane ben apa jane? Eh, ben apa? Ben kempling kaya iki lho. Alah. Diabang barang. Alah. Ayo. Nano. Aja diblasokke. Ayo. Rambutnya murup saya deh. Murup mau bayar listrik kok. Listrik mau padang. Rata terus. Ben. Alai. Pengiki nek ora tak pajak nang aku ya piye. Padake sapa? Karo beskap jenengan iki lho. Oh, rambutmu tak padake beskap. Iya. Wah, mencep gayane. Oh, ayu-ayu. Mancep. Kaya arek ketok kendhok e mencep. Hah? Ngetok kendhok. Ora apa kok. Sinden nek ngetok kendhok lho. Mas antoke lho anu segondhok. Ayo. Alus manis tur merati. Ya. Ayu pinter. Seneng ta? Ora. Lencir. Lencir. Oh, tungkel kok lencir. Karo uleg-ulege padha, ya. Ayu to, Mbah? Loh. Maksud apa tuh? Karo aku lek dirasani krungu. Iya. Ayo. Wasuwengan kula. Nyuwara iki sing tegas kaya bukesi kuwi lho. Goleki sing podang piton kowe sing tegas ayo coba kaya bukesi ayo tegas cetha a a i i u u niku jelas nggih ayo bukesi rene iki ta mlebu hansip tegas oh nyenyak hansip to oh ora waragono dosen kok hansip cita-cita iki ora oleh lha wis dadi dosen kok cita-cita hansip kuwi lho mboten Bu yo security karep malah wis kuwi ngamanke Mas Yoyo ayo nembang oke okay. Ayo iya ya golek isi podang pito nika kula aturaken Abah Lala 86 wah monitor Bahlala. Nggih. Cendol Daud. Nah, kowe 500-an. Ngono kae iki anu kok Bahlala. Nggih, ayo. Sing nyanyi gedhe dawa. Gedhe rasa. Banyol, banyol. Ngono kuwi aku kudu piye? Nek banyol ngono aku kudu piye? Aku kudu ngedherke piye nek ngono kuwi? Ya. Ibu bunga engatiku.
ding piso dadi ne ayo sing kemayu ne no ayo urang kemayu sing kegalaan tambah ngono ayo pecah halusan lho. Iya we batan halus kok ya. Batan halus kok iso rambut ikan ngene iki. Ayo. Ala kaya gumah ta. Yo, langgame. Iki ya di anu lho, Mas Putut ya nunggoni lho, Mas Putut Wijanarko lho. Kuwi owner DG Channel lho. Gusi ku lho ora gusi kae. Besok ganti gusi omah ayo. Ganti gusi pit. Busi ora gusi. Kok gusi kok busi? Busi. Ya. Yo langgame engko dibablaske anu irama dangdut ning Kendangan Jawa Timur dangdute dangdut koyo ludrukan ngono kae. Ya. Yo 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 yo. Isu awakane there were
suarane ka jogete ya luar biasa. Buka sih sih ora tiru-tiru jogetmu. Nggih, mpun apal nggih. Tak tuntun ta. Ya sih. Ya, sing kono nggo sapa? Kok lancang. Enten napa to? Nek kono sik, iki enten anu sing ngersake terus. Saking Mas Ginting. Oh. Selamat malam Mas Petro dari PWKS Jabodetabek. Mengucapkan selamat ulang tahun PT SDB ke-9 dan Sekuto Jababeka ke-1. Semoga tetap ngerembaka dan berguna bagi masyarakat. Kagem Pak Haji Eko Mugiono panjang umur, ugi sehat walafiat beserta ibu. Amin. PWKS Jabodetabek Mas Ginting Miranto. Wah, ayo. Nanda sing nyanyi engko sing ngendang ben Mas Anggit. Jambu alas tak kon nirokke cengoke Mbah Waluyo. Ayo. Nandang ini kayak jenyanyi nih kayak Ayo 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 mung suwe karo Mbak Dita. Ayo Rene ayo. Ini wangenang gue rock lho. Rock biya tak genahan lho. Gendali Pak Bayu. Gih selamat malam. Gih. Wah gue lek gue ngerti lah sebabnya apa diudengi kak. Gue sing potong kleru. Ya tak pengennya gaya Mandarin, ini tadi ini malah kayak Mas Agus kentrus. Mulai diudengi, anu ngatur ke Wirujeng Rawuh Pak Eko. Wirujeng Rawuh Pak Eko, Pak Kondang, Pak Polisi, Pak Brimob, Pak Sri Kuncoro, Pak Dosen kula, Pak Yoyo, terus Kesi. Ngapunten kula mboten nate mlebet. Wah jane isin kula. Wah rai kok de isin. Oh gayane. Ayo. Nggih. Saya kan siapa? Gue kan yang beri gue. Gue aja gak ada larang mayang aku malah. Ya semen. Rapopo gue ampun-ampun. Gue ten-ten gitu loh mimik. Kayak cok bakal. Ya, saya ini diatur ke sini jam 12. Katur por kadang PWKS. Wonten Jabodetabek. Mbah Waluyo ya, mbak menaik nyanyi mak. Ini gile. Ayo, diatur ke. Ala Mas Nanda karo Mbak Dita. Yuk. Yo, kendang ini semangat. Yo, kelingan manis SMB, terus kelingan ramah komplit duk sak gemboyo. Kasih sayang, kapan aku lakon melu pun janji. Ale sayang nih, apa nyok nangis aku kebaju terus no nolongso rasa ning ati yen to aku ora lakon melu duwe rondo aja direbut. Sumpah neng batin yang kulo tidak dikawin dekat-dekati ora bakal luru ganti. Sumpah we janji hidup semati mengalang sering bareng-bareng dilakoni. Jambu alas yo manis rasane senajan tilas tak enteni radane. Sayange wis duwe bojo nangis aku
Mas Tarno Tania Jaya. Matur nuwun Pak Sri Kucara. Waduh repot-repot. Apa kuwi? Kuwi katuk saweran. Mboten sekecel, Pak. Matur nuwun tapi. Kowe nyekelake gapenku wingi apa? Buta. Buta apa? Buta raton. Nah, ya diitung dhewe. Pinten 600 kok Pak Kiryono? Pak Kiryono. Gapet, Pak. Ora. Nggih. Terus ya. Pak Bayu nggih. Terus Pak Sri Kucara. Kagem Bapak Eko Mugiono saking Pak Tarno Tania Jaya. Terima kasih sampun paring hiburan. Mugi SDB Sekyuto tansah ngreboko dan semakin sukses. Nggih. Ngersakan podang kuning nggih sampun. Nggih, siap. Piye Kak komentarmu Kak? Kowe ngeri suarane Nanda. Nanda niku wau. Pun persis niku wau. Wes. Pun genah niku wau. Persis apa? Pakde pinter mancing. Ngawur. Kalau nyokok Pak Pinter. Pak kan aku ngrungokke. Wah. Kula monitor Om Pak Jatmiko kuwi nyapa to monitor barang. Pak Jatmiko. Kaya duwe paketan ae monitor. Pare yo ngono tapi ne pake. Pak Delang to. Mas Jatmiko yo monitor iki. Ki gondo mesum. Corona-corona kok ngedel wayangane Nanda balik ke aku nih kok kayak nebus kayak aku dewe ya ayo sing tulung agung ini nih berikan kebanggaan kepada Bu Kesi wih wong tulung agung ayo pausi ini pausi Mbak Yune pausi toh oh pausi kok kok Mbak Yune pausi piye toh ini kan anu Mbak Suci ora di pesek di pesek eh sek ini sek pausi ingon gua wah turu leh aku mayangi gue papinya kok turu wih gaya nih aduh gayeng banget apa? Gayengnya apa? Itu loh lagunya apa? Lagunya apa? Lagunya apa kok gayeng banget sih? Beh Pak, sosi deman wis keliwat kok kue ini meremu pas sosi deman gak tau? Enggak Gusti Allah nyuwun ngapura sak derengipun kula jeng anu kali kumandan kula wis ora aku ra ngon kowe oh kowe ngon apa dawuh bawa no kok dawuh nggih napa ayo duh wong ayu apalamu mung kuwi kok sing pasane ati nah lek tingtingan pun sing pas lah ora ayo karo Ika engko langgame kowe gandrung Ika ayo ayo Ika kurang gantung Pak Uci Pak Uci gantung kowe oh iya enggak ayo kulung pamake gandrung man umprit kulung man umprit aku kudu guyu nek ngono kowe mboten sah guyu kowe katur Bu Kesi kowe aja ngisin-isinke kowe wong tulung aku Bu Kesi nyuwun izin nyuwun pangestu nggih siap 86 Pak Yoyo nggih siap Pak Sri Kuncoro Pak Eko Pak Kondang. Nggih. Nyun sewu niku dipun tekane Pak Lahir. Apa to? Pak Lahir. Pak Lahir sapa? Niku. Mahawur. Cucu Pak Lahir. Wah. Pece matane. Nah. Ya tak kepleke bosok kok. Ngapunten. Oh, iki melek osik, ngimpi iki mau. Mesti ngimpi petuk Mas Lahir kowe. Nggih. Mahawur. Nyun, mohon maaf. Iya, tak kira iya emang. Yo, bawa nih. Do wong ayu. Ah, kaya ngapa suarane? Do wong ayu. Piye, pas lah. Ya sak larik tok. Iya, Kakang. Pepujan ning ati. Iya, terus piye, Kakang? Nggih. Ya tenanan. Kaya ngene wong nandang hasmoro Asmoro ayo. Apa temong aku bener kok
dewe. Karo sapa? Rakuno. Iya. Wis wong ngono kuwi. Nggih. Duh dewa. Iya. Duh dewa. Jawatagung walasono ring wak mambi. Bobi besok kapan tekan cecer lan wong ayu nano-nano ya nano-nano terus ngono kuwi aku dupi ya guyu mboten sah mboten sah. Umpama no sirona kudu tanpa prau sasat sarah ing jolotri yidam sari as ma Galiuk ta? Nggih. Yidam serius. Ning niki Galiuk sing kapangane pun apik. Terus aku kudu piye ngono iki? Mboten sah guyu. Ya wae. Penting awake dhewe niki. Angel. Nek wae tak guyu ya tak guyune. Mboten sah. Mboten sah. Aku seneng legane ya. Ayo, tembang kangen ayo. Tembang kangen. Eka. Kula sing nembang. Ora. Sinten? Ayo sapa wong sing dikon kowe kok? Iya iya. Oke, oke. Yo, yo, anak cantik. Sampun Pak Bayu. Ngopo? Sampun. Sak karepku to. Sampun ora kok semayang aku kok trigis. Kula niki kundur kidaton apa tasik kundur kasetan jati. Lho wani ngee aku. Ya mboten. Ampun. Wani dapure. Karena aku wani ee. Mboten. Dah, yo. Ora. Aja. Waplok sisan. Nyepake bos kapi lah kok dikembarke karo MDE kabeh. Tujune sesak kabeh. Wah ya beneran tujumu rambut padha karo. Mas, ayo tembangan. Ora cingkur madhep rono lho. Siap. Ayo. Nano neno ditayub kisik terus iku irama jaranan. Ketokno nek wong Tulung Agung. Ayo apa sing tok ngerteni kesenian Tulung Agung? Nggih. Jemblungan. Kok mung kuwi tok. Riok. Lha kok ana raga iki? Eh jaranan Tulung Agung. Jaranan aku ya kabeh muni riyo kok. Terus apa nek? Jaranan, kentrung. Orkes, kentrung. Orkerkes. Orkes, orkerkes. Orkes. Heeh. Riyo kendang, elektron. Lah lah, elektrone mbok kene ubyukan. Lah niku asli Tulung Agung. Lah lah. Wis. Wis. Nggih. Ayo yo, yo Kak. Yo. Gagas wong kuwi serane entek. Yo. Mengiutan krimis rakyat suwes menyukang kumetis tapi sesegon kurangis kongsin tak terus nanti neko ninggalan kerasu kumome kurepu ya kurang ono sirapu.
Simpang Lima Ria, Lapangan Pancasila, Semarang Kumandang, Pranyoto Serdangunan, Wasono Rangli, Rakyat Gede Artine, Ing Jawa Tengah, Wus Nyereng Penghambangun, Jero Kutha Tengah Desa Ngadesa, Saben Dina Minulya, Simpang Lima Piguna, Upacaran. Simpang Lima Piguna, ngalor gitu ngetan saling ulang kang arene barang pangutangi aja nyalip bung beca ala bae nyambut gawe umure slamete sakitae wirawiri nganti wayah sore yo mari kita sembahun sampun dipun aturaken menika ugi kula ngaturi dhateng panjenenganipun Mas Eko Suroso ing Kebak Keramat nggih Kang Gareng ana apa kuwi nates sing wanci kudu eling dugolan prayoga aja nganti mburu uceng kelangan delek tegese aja mung kari seneng-senenge wae ngelingono katone karang kedempel ana tamu ayo dibagekke ayo